becek paten ana timbang perpisahan Prekana Sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwadya praputra liwat cincange alismu kawasa ngendah rasane atiku senadyan wasling ser yaswaku aku isin mampu kladeni cilik-cilik kene iki. Ngapa? Ora wedi karo aku. Masalah apa kulino didelokke kethek. Wis apal. Oh iki kethek, iki Petro, dadi wis hafal. Padha ya. Heeh. Nduk, tak kenalke Joko kene ya. Sinten? Lah iki lho. Halo, Bos. Dek prei to, Bos iki. Piye wedi aku londo kabeh kaya ngene, Mas. Prei to. Iki tak kenalke Joko kene. Sapa? Master Jabrik. Masa Master Jabrik? Iya. Sing Jabrik apane, Mas? Wah, tenan. Oh. Wah, lah kleru no kono. Wah, lah iya. Ha iki Jabrik tuwa. Kae sing enom. Lah iya. Lah, Jabrik cilik. iki Mas iki adine. Oh iya. Kakang Adi. Londo kabeh. Mula rambute lak padha. Lah ya apa kesuwen sik manas to, Mas? Engko njaluk lagu apa manut. Nanti ditulis apa mau Bojo nyanyi. loro. Pokoknya dianggap campur sarine dhewe Ya. Kagem ibu-ibu sedayanipun sehat sedaya nggih. Alhamdulillah pokoknya tetap semangat. Semangat masake ibu-ibu, bapak-bapak sik nembe jayeng. Nah, pokoknya bengi iki, sore iki engko bengi sesuk awan jeh komplit. Nah, Nggih. iki dirampungke engko terus penyanyi ku jeh siji sirung sowan. Nah, iya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasempet. Iki lho adikku lanang. Kowe gelem tak entuk iki? Lho, mboten. Oh, mah ya wis. Gadeng temah tak pek dhewe ya. Galo. Lo. Iya. Luwe becik paten ana timbang